pujakan puji marang Gusti kang Maha Suci ingkang maulas kawanasti saking kula separakan sang nyuwun agung pangapunten nyuwun jenggar pangapura sekatae kalepatan nyuwun agung pangapunten nyuwun jenggar pangapura bilih kirang tatak lawan titi saking kula seniman lan seniwati seni sandiwara Wiramandala dipun pimpin Den Mas Raden Suling Sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Bula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sampean sedaya sami nyakseni sedaya si sami ngormati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang senyata sesepuh kedongan nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati besok mareman sesepuh kedungan Bapak Panitia yen wonten graganan ing sasi srengenge si kembal lima yen tangalit gumaring Siti sawiji tanah urip mung isun karo sampeyan mamaku kedungan sedaya sami mirengaken sedaya sami aku petis manis blendrang panjenengan kacang enak pisan saucape enak pisan
mati sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semklat ngrawil nggropak mencelat ninggangi tunggal Gusti kulane ampun mamaku kedung nang bapak panitia serang seperangkat saipu Mas Udin nok iput saking kedung nang dewek sesampune matur kesubun minangkane punakane mama dalang Haji Rusti wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang dewek Mas Udin nok iput Mas Udin Mama Yanti kang edi jangkung nok iin saking Sleman ek di ngaturaken matur kesubun sareng aya denok bunda denok sing duwe 925 minangkani calon tuan rumah dewek sing mirangakeun aya denok bunda denok sing duwe 925 Abah Tarlim bos pokong Abah Tarlim sesampun ngaturaken matur kesuwun kang dijaluk sampun alis lawase mimi hajah carini sing duwe nok cinse keding bokereang sing mirangakeun mimi hajat sarini sing duwe nok cinse kang kuwaru ibuku waru mame pujang ayahe denok bunde denok sareng Mas Dokter Ludi mamai anom saking Langko calon tuan rumah aya denok nok kopi saking rekobote keding ngaturaken matur kesuwun sareng bapane Hera sing duwe perbatasan matur kasuwun Bapak Saipudin Ayah Bilkis Losari Kidul calon tuan rumah sesampun ngaturakeun matur kesuwun dilalikur beli kelipur tambalawas tadi kelingan papai kinan sesampun ngaturakeun matur kesuwun dihormati papai kinan serang mantan majikan Mas Eko sing duwe Faiz Water dewek matur kesuwun Istana Tua Bekasi keding Ayah Arif Bunda Darmiah Mimi Katiang ya kamu nawir minangkane simirengakeun Ayah denok bonde denok Mas Udin nok iput Kang Ulis Gunawan mi Mas Udin serang nok iput keding wong kang paling eman dewek kedung nang Blangko kecipir karang junting idule negla artinya urip senang ora kaken pikir kepikir kepirang gamran wiramandala Mas Dokter Ludi Mas Udin nok iput keding Mamah Yanti kang dijangkung
mamaku kedung nang bapak panitia Kang Kaji Darum mi. Bapak Neliut abai aksin sakilimbangan dalan-dalan Mas Udin ok iput minangkane konakane mamadalan Haji Rusti dewek bongkang paling eman dewek Mas Udin ok iput Mas Udin Mamai Adiba keding Mamai Adiba dayu sing pinggir kali blok Purode keding Mamai Adiba Ayah Adiba cikan sing duwe kawasan kuburan sesampun ngaturaken matur kesuwun dihormati Bapane Rizky Gibran sing duwe Jogja kang sayur dewek Mamai Elin sing duwe Spanyol sesampun matur kesuwun Bapane Rizky Gibran kang duwe Jogja kang sayur Mas Udin Noki putih geding minangkane wong kang paling eman dewek kang dijaluk samplani selawase Mas Udin nok iput Mas Udin Bapak Neliut abai aksin sakne bangan sesampun matur kesuwun papai kinan Mas Eko mantan majikane keding minangka sing duwe pangis watur dewek Bapak Saipudin Ayah Bilqis saking Losari Kidul calon tuan rumah dewek Ayah Denok Bunde Denok sing duwe 925 Mimi hajat sarene sing denyok cinsekan kuwar wong kang paling ganteng Mas Dr. Ludi saking Tugu Kidul Mamai Anom saking Blanko sesampun ngaturakeun matur kesuwun Mamai Anom Mas Udin dewek nok ipute keding Mas Udin dewek nok ipute keding Mas Udin dewek nok ipute keding wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang dewek hari ajalani masalah wasi Rata-rata Pos Jagung Mamai Gibran Mamai Anom nok rahel saking Klangkoe kening sesampune ngaturaken matur kesuwun Mamai Anom nok rahel saking Klangko Bos Jagung Mamai Gibran kening sesampune matur kesuwun aduh Abah Tarlim Bos Bokong sesepuh martabak pancawarna sareng papai kinan Mas Udin nok ipute gedik pinakane sing mirengakeun Abah Tarim sesepuh martabak pancawarna kang mirengakeun
Mamai anu saking klan kodewe kang ditembangi Mamah Yanti kang dijangkung nok ingin aya deno bunda deno Bapane Rizki Gibran sing duwe Jogja kang sayur aya adi bacikan sing duwe kawasan kuburan Aja lali Mas Udin duh aduh beli bisa diilangakan Mas Udin tetep bae demen Mas Udin perasaan terganggu Mas Udin nok iput yen sadina beli ketemu kelingan kenang sopane Mas Udin kebayang gantengnya Mas Udin mengkene temen rasane mamai anom nok rahir demen wis ana rabine kelingan kenang ireng manis Mas Udin kula ku ngerti sampeyan wis suwe rabi mamai anom tapi kepriben mamai anom kula ora bisa nane mamai anom sing bersayang kula ning sampean cinta Mas Udin sewulan ping liman tulung kula dilingkan mamai anom Mas Udin najan durung sida dikawin tapi ikatan batin aya di nombok deno kula rasa prihatin kelingan waktu kang dingin durung ana niwan di pulasara manusia sampai dadi kembang nyegerakeun dunya aduh nasib isun kaduhung karo keyung-yung aya denok wong tua langka melasi ning anak langka sayang kekasih pujaan sampai kapan sun kelingan najan akhirin tangan di bakal dadi halangan kekasih pujaan sampai kapan sun kelingan najan akhirin tangan di bakal dadi halangan aduh nasib isun kaduhung karo keyung-yung wong tua langka melasi ning anak langka sayangi kekasih pujaan sampai kapan sun kelingan najan akhirin tangan di bakal dadi
garet bumi tapaksa kula sumpah kula ora pengen dibaleni najan seneng tapi ora sudi amit-amit sabang bayi eman beli bakal kula kegoda sakit hati kan wis kerasan jiwa aja ngarep-ngarepakeun kula bagian sampeyan sugih dunya lan uga masih cinta ning pribasane putih-putih kembang kejaba tapi masih putih seputih kembang melati yen putus tali masih bisa disambung Mas Udin tapi putus cinta gerasa larani ngati garet bumi kula janji garet bumi kula sumpah pemuda pujaan dadi impian pemuda pujaan dadi bayangan aduh kelingan ning matane duh kelingan ning mesme pemuda pujaan dadi bayangan Mas Udin Nokipo pemuda pujaan semanis madu Mas Udin Nokipo pemuda pujaan manis gemuyu aduh kelingan ning matane tuh kelingan ning mesme pemuda pujaan dadi rebutan yen beri ketemu seminggu hatiku rindu perasaan gemeter seluruh tubuh yen beri ketemu seminggu hatiku rindu perasaan gemeter seluruh tubuh mamai anong oh Mas Udin Nokipo ya Mas Udin oh Mas Udin Nokipo ya pemuda pujaan dadi impian Mas Udin pemuda pujaan dadi bayangan mamai anong aduh kelingan ning matane tuh kelingan ning mesme pemuda